pripun kula dereng kalah. Sabar. Roske. Kowe kena tak penggak apa ora? Lan maneh murih kelakon kekarpane Raja Gustimu Minak Jingga. Nggih, pripun? Gampang. Sampeyan ampun gampang. Aja nganti nggawa pangorbanan. Mojo pahit apa dini blambangan. Oh, ngaten. Becik, becik, becik. Nampa dawuh saka Juwita Ratu. Rungokno ya? Nggih. Murih supaya kelakon Minak Jingga. Jawab karo kencana ku. Seneng ta atimu? Oh, nggih. Seneng. Seneng aku banget. Ning ana syarate. Pun pas. Yen piyai putri kuwi duweni srana arti pundhut karo mangcawe jeneng kakung wis lumrah. Ning endi papan kuwi wis lumrah. Kuwi ana pundhutan saka Juwita Ratu. Napa pundhutane? Dilingi. Kene majurine. Angkat. Gong dina daub. Dina daub. Daupe Minak Jingga karo kencana wong. Nggih. Besok yen ana dina. Dina. Eling-eling. Dina. Nggih. Dina Jemuah Kliwat. Dina Jem Dina Jemuah Kliwat. Dina Jemuah Kliwat. Nah, sasine. Ampun banter-banter kaget aku. Sasine. Sasine. Dumadi lawas. Mati. Eling-eling. Oke. Okay. Sepisan apa mau? Dina Jemuah. Dina Jemuah lawas. Dina Jemuah Kliwat. Ah, Jemuah Kliwat. Ditulis aja nganti lagi. Sasine dumadi lawas. Lawas. Nggih. Nah. Besok yen ana ya, yen kumambange watu item. Nun. Kumambange watu item. Yen ana kumambanging watu item. Nah, sing ping papat. Ping papat. Yen ana prau gabus kerem. Ngerti? Mung ngeling ya. Kelakon daub. Kabeh padha ngelinge. Kelakon iki daub. Ya, daub. Bali matur. Grit sampean iku wong tuwa tuwas brabas kakean batang beras malare. Lah nek mboten sampean kok malah mangsuli cetha to niki. Lek ngendika sampean cetha to kowe yo ngrungokke. Lho lha nggih lho. Heeh, kowe yo ngrungokke teh. Nek Juwita Ratu bakale kelakon daub karo Minak Jingga. Iya. Daub. Nek ngoten sampean ora tresno karep kula. Sampean. Sik. Tir. Wong tuwa ki aja tok larak-larak. Ora ana bapak, ora kelakon ana kowe. Salahe wong tuwa nggo ndi didunungke. Nggih. Sampean wis janji kalih kula karo kakang Layang Seta. Iya. Tok tir kok nek nganti kelakon kowe sing dadi ratu. Iya bener. Kowe sing dadi patih. Kuwi ora salah. Sampean janjeni sekolah berarti sampean nyabarke jajapan. Nggih. Sampean ki wong tuwa. Ngendika sampean sing kaya ngene iki mau cetha. Cetha sampean ora tresno kula. Wong kok sampean gadang besok kowe bakal dadi ratu ning Majapahit. Terus kowe garwamu Subasiti kencana wungu. Iya, bener. Adi Kumitir. Patih. Larasati. Larasati. Lho, lah sakniki nek Subasiti kelakon didaup kalian Minak Jingga napa mboten cabar? Oh, mboten oh, cabar. Ah, oh, Tir. Kowe iki aja landhep dengkul. Landhep dengkul pripun? Sing nggo mikir kene ora kok dengkul sing nggo mikir. Aku omong piye sepisan? Sepisan kelakon daup kencana wungu karo Ratu Gustimu Minak Jingga. Yen ana di. Mengko ra ana dina Jemuah Kliwat. Tir. Kowe tau ngrungok-ngrungokke. Ujaring para pinter sesepuh. Ana dina? Ana dina Jemuah Kliwat? Jemuah Kliwat. Ana apa ora? Ana apa ora? Jemuah kliwat.
Jumwa kliwon nenek, Jumwa legi, Jumwa kliwat mboten enten. Mula kuwi tak langkai ora ana kok dina kok Jumwa kliwat. Sing bener Jumwa kliwon. Lah niku wau sasine. Sasi apa? Jumadil lawas. Kowe tau tumon? Tau tumon ora? Jumadil lawas. Oh, sing ngaten Jumadi lawal. Nek Jumadi lawas mboten enten. Kene iki nggo mikir. Sing ping telu apa? Sileme prau gabus. Tau tu mon? Jeneng gabus ki mau kok iso silem. Tau tu mboten enten. Ora. Mboten ate ngertos. Sing ping papat. Kumambange watu. Tau tu mon? Watu item kok kumambang ki lho. Mestine ra kelem. Nah iya. Prau gabus kok kelem mboten enten. Mula uteke wong tuwa ki nggo mikir. Waduh. Mboten badhe kula gendong, kula punci, kula panggul. Awit nyatanipun panjenengan tasih migatosaken kula. Ngremuk wong tuwa. Mboten, mboten. Mboten. Wong tuwa wis kaya ngene kok tok piloro. Tok pir. Kula pitados. Kowe kudu jaga-jaga pelwates. Beteng ing mojo pae. Kuwi tak pasrah niku wis sak kloron. Yen ana musaka blambangan kowe tanggung jawab. Ta te. Nggih. Undur. Oh, ngaten. Monggo. Ires rajane.